Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Music make you lose control. Music make you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditemangake nami kula Azhara Artika Wardana. Kula Nazwarul Aulia. Kula Kevin Adeli Nur Ferdiansyah. Kula Muhammad Azam Coba Jayan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ditepangake nami kula Azhara Artika Wardana, yuswa kita sedaya 14 tahun, kita saking SMN 1 Wajak. Tujuan kula kali kanca-kanca badhe wawancara panjenengan ananging jajanan tradisional klepon. Menapa panjenengan saged? Nggih, insyaallah saged. Punapa asal ngertos asmanipun panjenengan sinten? Nggih, Bu Siti Kartika. Nggih. Yuswanipun panjenengan pinten? 2. Kali. Daleme panjenengan wonten Ngriki. pundi? Ngriki kedel peken ngriki. Oh nggih. Wajak. Panjenengan sadean napa wae? Satian klepon, terus getas, jemblem, singkong goreng, ubi goreng. Nggih. Sampun pinten tahun panjenengan sadean jajanan 19 tahun. 19 tahun. Modal awal panjenengan pinten? Modal awal masih 125.000. Oh nggih. Napa mawon bahan-bahan ingkang dipun damel? Oh, bahan-bahan ketan, terus singkong, gula merah, terus minyak, Nggih. tepung terigu, tepung ketan, tepung beras. Nggih. Allah. Ingkang piranti dipun damel menika wajan Nggih. Nggih. alat-alat. Oh, alat-alat nggih. Panci, wajan, penggorengan iku. Ya wis hotel ngono kula Dok. Alat-alat penggorengan. Kados pundi tata cara damel klepon? Pun tata cara damel klepon. Tepung ketan 500 gram. Kayak resep apa enggak, Dok? Ya, singkat mawon nggih. Tepung ketan dicampur sama tepung beras sama tepung kanji dieleni terus dibunder-bunder ngono. Arep iso cara Jawa nggih. Nggih, mboten. Ya, dibunder-bunder ngono. Terus dikasih gula merah. Nggih. Ya, direbus di air mendidih. Nggih. Pinten reganipun klepon setunggal bungkus? 1.000 per porsi nggih. Per porsi 1.000 rupiah. Kinten-kinten batinipun panjenengan sedinten? Sedinten sekitar kurang lebih 50.000. 50.000. Sinten mawon ingkang asring tumbas klepon panjenengan? Tiang peken, soalnya dikirim ten peken. Oh nggih. Wonten pundi panjenengan sadean Ten peken. ten peken? Nggih. Matur sembah nuwun saged ingkang katranganipun menawi kita wonten luput kita nyuwun ngapunten. Nggih, Mugi-mugi sami-sami. katranganipun panjenengan ugi ndamel manfaat lan berkah. Nggih. Kita saking Amin, amin. Azhara lan Nazwa Oh, nyuwun nggih. pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.